Boten ngendika kali kula. Sengkune niku dak rebutan teng Atala rak ganduli tangan sampean to. Wutahe Lengotala teng Suketan niku sengkune rak gulung teng Suketan. Badan sekujul kaya diwedhaki Lengotala, mula ora tegas tepak palu sisaning Gurindo. Ning wonten papan sing ora kambah Lengotala nggone ndeli. Ono ngendi? Medhi Cantoko. Jebul kublokku iki mawa daya tak ganteng paprangan udan watu perjuite Werkudara bubar mawut ben tak suluke ora ya awak iki menang sing kene nek ngono pancen iki lelakon iki arep muktekke sing kene ngestina wis entek wadya balane sing isih mingkarek sing kene menang. Terus mengku aku dadi ratu nang negara Ngastina. Jejuluk Prabu Sengkune. Rabi meneh aku. Rabi kidulku. Sing rada munggah gunung kae ngono. Tuwa ya men ta. Tuwa iki ratu. Tak gune jam-jam mikirku ngono. Kupluk tak ganteng. Udan watu paprangan kala tuh. Kedepke Yayi Prabu Duryudana. Paman Sengkune banting kupluk paringane Kanjeng Eyang Abiyasa paprangan dan matu. Perjuritmu bubar mawut. Lajeng kados pundi? Dimas Janaka keparenga matek sepiangin. Nyuwun marang Hyang Widiwasa paprangan Tegal Turu udan ning ora patek deres. Udan angin ning ora patek deres. Supaya babar perbawa adem jekut. Nek kira-kira paman Sengkune mengko wis kademen racuten sepiangin Sanghyang Bagaswara men katon. Inggih. Nek wis ngene ketok mengko ora njuk kupluke paman Sengkune di PP ning perjuritmu delikno dhisik kabeh. Dadi ketoke kalah tenang karo Sengkune. Inggih. Nah, nek wis kupluk iki di PP, iki garapane Petruk. Kowe kudu bisa nyolong kupluke paman Sengkune. Nah, nek nyolong niku Petruk sip niku mangke. Petruk niku ora diperintah we nyolong. Pancen penguripane Petruk Wiro nyolong itu. Kula suwek rambumu ya. Iki ambak nyolong ning iki. Kewajiban lho, Gong, tugas gitu. Kula nggih nderek ning kula njaluk kanthi Bagong. Kowe engko sing nggodha sing kuni supaya gampang tak colong. Oh ya. Nyuwun pangestu Bapa Prabu, ingkang ati-ati. Mulat ngorori sang Arjuna esmunyo kang lagyo kamanung
pingsan. Matek Aji Sepyangin. Biar Arjuna keterima panuwunipun paprangan udan rintik-rintik lanangin sumiyut sak nalika babar Prabu adem jekut. Pemperangan udian orang patek deres ning yo mlebuske sandangan mangine gedhe temen sak nalika babar bo adem jekut membarenge yo nggone wis adoh banget tekan pinggir kono ya wis malah sentek kekuatanku kok mak biar sing ngene ketok. Kaiden menuhunku udane njut terang sing ngene ketok lah tak pene ha di pepe ngene engko nek is garing nggo ngamuk nek ngono caduk caduk caduk-caduk ya apa ini barungan niki reyok caduk-caduk ora caduk-caduk nang kono mri ben sing do ngantuk lho niku barang udan-udan kok barang lha udan kok ya ngelih ya golek warung ndak barang niku. Ora nanggap wis cocok-cocok nang kene niku. Njuk duwite. Kok enak temen njaluk duit. Apa aku nanggap kowe dene iki tak undang kok. Ora diundang cocok-cocok kok njuk duit. Duit ora tak tekke manungsa kaya kowe. Semingkir. Nyepet-nyepeti mripat. Jan ora ngenehi ora patih Suzuki medit. Jalui duit kira itu berbagong warna-warna cotak catuk ngar ngemis wuit lai leng-leng yang dia mangun mangun-mangun kum wana aduh keterangannya bagong ini mau bodoh aku ilang gerbosku dicolong sapa iki mang. Duh, Werkudara mrene. Senggune bapakku kecekel tanganku. Bapakku tak sudet kuku Poncanaka mendhat. Oh, lah sampean arep mungsuh Sengkuni mboten ngendika kalih kula. Sengkuni niku dek rebutan teng Atala rak ngganduli tangan sampean to. Wutahe Lengatala teng Suketan niku Sengkuni rak gulung teng Suketan. Badan sekujur kaya diwedhaki Lengatala. Mula ora tegas tepak palu sisaning Gurindo
neng nonton papan sing ora kambah lengotolo gone deli ana ngendi medhi cantoko medhi niku silit cantoko niku kodok teng silit kodok dadi pengapesane sengkune niku teng nggon silit kodok tak sudeti kuku kancara. Kedah tepak palusan yang pandi wos kanggunan mahlu ratu sudah tuku Pancanaka ya mendat saat burungnya kue mati sambato bubong akoso ibu pertiwi kene merganing patim akamblis saya duka Raden Werkudara midanget wangsulanipun sengkuni lan mulat solah balane sengkuni anggilipun ngewak-ewakaken sigra pake sengkuni dan jungkelaken sirah wonten ngandhap suku wonten nginggil para pamriksa saged gambaraken piyambak yen sirah wonten ngandhap suku wonten nginggil sandanganipun tentu nglembreh mengandhap sedaya sanalika medhi cantaka ketingal dan sudet yang broto seno pinisi keparenging Bathara Sirna Mergolayu amit saking seru dukanipun Raden Werkudara enget dumadine perang Bratayuda awit saking lincip lidahipun sengkuni milo mandi prasetyaniro pribadi nalika Kresna manjing dadi duta sengkuni ngunceki gedhang kelakon negara Mestina kecekel Pandhawa nek kuandane sengkune wis kaya gedhang nguncekan mila tutuk den suwek nektranipun dipun jewer kulitipun sengkune dipun kelocot pecah kate sengkune kuandane glinting kaya gedhang nguncekan Dan Werkudara priksa kuandhanipun mati sengkuni kaya gedhang nguncekan pawarta pejahipun sengkuni dumugi pesanggeran Hupalawiya kacarita Dewi Kunti dupi midanget sengkuni pejah sigra ngupadi keng putra Dyan Bratasena Dewi Kunti Talibrata babuku. Apa keparo nyata?
Sengkuni wis tekaning pati. Wis. Sing mateni sapa? Aku. Tak kloco pilulangi. Kuandari nang gurimu gumlinting kaya gedhang cekan. Kejaba tak suwek cangkeme uga mergo dimadini perang Bratayuda saka adu manising rembug sengkune bapakku. Jagat. Ya men kok aku panten ana wae Bratasena. Sengkune tak pateni kok kowe keronto-ronto pikirmu. Apa kowe nyimpen rasa tresna karo sengkune? Kowe aja kleru penampa. Nalika jaman Lengotala, sengkune kuwi golek Lengotala dianggep aku sing ndelikke. Diadul-adul pusanaku kasemekan kudu dari karo sengkune. Mongko aku pinuju ora eling mergo aku wis lumayu adoh karo Rama Abiyasa. Bareng aku eling, aku ora ngagem kasemekan. Saknalika aku diagemi lorotane jubah Rama Abiyasa tekan seprene. Nanging aku apratela ora pati-pati aku nganggo kemben nek ora nganggo lulange sengkuni. Mongko saiki sengkuni mati wis ora duwe lulang. Nek ngono aku ora iso ngesahke punagiku Sena. Dadi sing tok butuhke ming lulange sengkuni. Iya, aja kuwatir. Tak beseti lulange iku mau ana sing keri semlempit nang kukuku. Lah nek ming semlempit ana nang kukumu, lah opo kena tak nggo kemben. Iki nek digelar 2 meter wae ana tak kandhani. Jagat yang mengkono bejo kemayangan sakno punagiku. Ayo tak caos ke ibu kundi lulangi sengkuni guneng kembenan.